Kliwon malam kemis lagi malam barokah dengan Bapak Suwarno leres muga-muga sawise Bapak Warno itu ndang awake dhewe bales saka Gusti ditambah rezekine ya amin kowe iki dalange kali Mbak Raji nggih kula aturne kala wae iya damel 100 pamflet sesasi 24 jam ilang gaene 24 jam kan gawene patene ngono kuwi ya seneng-senenge lah wayahe seneng-senenge lek nyekel HP lagi ngoten niku lah ya HP-ne apa to Andrion HP-ne Andrion ya wis bangga seneng nggih wayahe suka paling suka ya iki wayangan lain daripada yang lain sing kula kangeni karo rencang-rencang kok nggih ngeten iki wayangan klasik kados nggih iya ya tak dongane jenengan desis terus dalam kang pinunjul tak wapak waktu raimu kayak kesan boten Mbak kula ini kali jenengane nopo nyantuk balung rene nyantuk balung barate jenengane nggih yanton sepuh nggih planggep badhe kula piyambak kula pundi-pundi nggih to dawuh napa ingkang jenengan sabdake kula turuti pancen Mbak sing jenenge kowe iki melawak kowe iki kudu dicek lemu kan segala wong kula pun diceki dicek apa dicek keprak niku lho nggih niki alhamdulillah nggih para rawuh ngaturi pirsa bin Mas Bapak menika luputipun menika makanya betul percaya kula buktek dalam setahun bisa ngono torok ning ora iki pokoke iki ya mati sabdaku ya wengal berkah engko nek aku dawuh mesti kudu dilaksanakan kok dawuh sendika dawuh siap Pak kowe iki dadi dalan amin Dik ya saurane kok dalam payu oke matur nuwun Dik ya Bang tandake campur sari sok niki manut kali lho jos manut bapakmu iki Bang nuwun sewu niki kula niki nggih sing saking Anjur riyen nggih niki senengane campur sari wae tibake kesukaannya klasik oh klasik niki gawane tukang sinter wis aja nggih niki gawane tukang sinter tur nggih tasik tiris-tiris masa nggih niki gawane tukang sinter niku lho sing lambine beda dhewe niku Bapak nggih wis lah nggih mangane bojone kan dhek tukang sinter iki ora kok aku anu lho iki tenanan kok nek dawuh matur karo aku iki tenanan tapi yo dawuh iki karo Kris enggak tenanan kula Kris tuturi karo badhe iki saiki wayangan umpama kene sampe tekan rangi ngaduk rada lah ngaduk teko wong butuh oh butuh salah arep ge ngamar aku lho kaget Mbak aku lho Kris teko ya yo teko lah ge ngamar opo kok sampe bojone iki jawane dientot ben kaya calon iki dientot oh dientot dientot itu ora tembung entok kupingmu anu sane dijelasne aja entok dientok ben kaya artis untune dikawat saking ora kuat tuku kawat pesiter dibethoti dipenen untune kene mulan ngandung disepoti Mas mulan andung yoro matuwa saben saben taun asinare Candra Dewi ala aman pilu panjang mendeng kadung sakalamu
nari ngene iki. Gamelan. Ngono ya buka kene sekecil. Selamat malam Mbak Wulan. Selamat malam. Lho, untune dikawat iki keke kawat sinter iki. Ngomongnya kali kok ibu. Ini biasane iki lho ngomongnya kangenan Mbak. Sampai nyanyi bocah gunung ndak kan. Ya ora. Ini iki latih. Ini iki bukan pembulian. Ini iki ngetes mental. Ya ta? Lek berarti sama mental ya apik ora nesu iki seniman sing apik, bener lho. Kayak kelainan mental. Kelainan mental. Lho kes gelem banget iki. Saking Nganjuk. Nganjukipun pundi? Balong kencing. Kencing. Balong kencing. Balung Balong kencing. balung kencing pundi ta, Pak? Oh, kenapa balong kecil? Balung kencing itu kecil. Balong kencing. Balung kencing ini pundi to, Pak? Balung kencing to. Oh, kamu ini ya. Anu to tunggale banana tausem iki. Dah, itu Bang. Kampung mampir. Dah, dia ngono. Jam 1000 to. Ya, Yang paling sopo to, Pak? asal iki gondang. Oh, gondang Nganjuk. Yo kanjo. Oh, nggih. Iki gondang. Oh, Nek balong kecil alon, Bang. Pas kadang. Kita yang pengalaman ro. Iya. Oh, nggih. Aku ki sering rono, Mbak. Mayan. Yo, jalan pulau. Tapi kalau ini ya tak bawa wayang dulu. Nggih. Damai lho. Rapopo wis Nggih. Ya ngatur kampung niki mumpung Pak Gubernur kawula sedaya. Iya, Pak. Wonten Pak Tultian. Oh, Pak Tultian. Ah, Pak Tultian. Ngapunten niki. Tultian iki wonten karawan onere campur sari. Wah, Pamendang. Iya, iya, Pak. Bana Kabul. Oh, Pak Kabul. Terus dalang-dalang Kediri niku nggih sampun. Ayo, Pak. Indra. Ya. Kipli. Kipli dalam opo? Dalam keadaan ora payu. Jalan-jalanan ditolak kok dalam wayang. Oh, sia-sia. Ora iku dalam kerusuhan ning Yogo ya. Oh, sia-sia. Anu ya. Terus ugi pikantuk salam saking Budin Wibisono streaming lumantar Cah Bunga. Oke. Salam kagem badimu siap. Ya, anakku lanang. Adine ditutne lomba ngaji siap Pak yo ngono. Nggih, pun iki kali dalan sing mari dalan-dalan. Pras, Mas Praseko. Oh, kok matur nuwun, Mas. Dalam sampe siaran jago ora tau. Iya aja. Ya lagunya mana? Jangan kerjakan awal. Kerajakan. Ye. Blojok. Kerjakan. Mambiar mayo memang beda. Langsung mama. Ya ya Allah. Lagunya mana? Ya. Sesoi panguren sore murtok malah nyangsang lho. Arep ngomong Pres ngendang, ayo. Lho yo ben sampe dudono kabisan kan. Oh, yo, Pres. Yo, Pres. Ayo, Pres. Ayo. Mbok sampe tak tambahi kok. Pres. Tambahi gawean ra penak. Ayo Mas. Halo Mas. Ayo Mas. Kula Pres dicak ayo Mas. Ayo, Pres. Diajakan Pres. Lah ngono. Kowe iki cah ising nang dune butuh. Bebe yoga kok sing aku. Wis senengan kok piye malah. Tapi kan tak kage gitu ya. Lah aku percaya lan, Nduk. Cip. Mas Kris iki biyen wis tak pak. Lho, wis diruwati perkara kolok moh sampe. Sik ya, rasa apa pikir. Tenang. Wis iki wis dadi. Aku yakin iki. Wis kok paras kowe perkara kolok moh petok. Saiki wis disepakat perkara kala wis ra bulan. Wis dadi perkara kolok nyedek kalau cokro. Wis kali. Kaitan. Nah, iki Kris apik lho kendangane, kelakuane segala. Ayo, Pres. Tajakno, Pres. Ayo, Pres. Ya. Rajakan bantu lagi. Semangat to, Kris. Ya. Terus. Ya.
kok garap apa Ribet ta? Aku lagi kilo gerajakan gak ora ditonton pitik-pitikane bener ora kawan. Lah pitike kalem moe. Pitik arep ngedrok. Iya ta. Maksudmu lek pitik-pitikan ya sampean yo ngigel. Tak penting tangkal ditok tangkal ngono. Ora malah aku ngene teman. Lek jane kebetulan sing ngono. Kok jiwi-jiwi. Iya nek suasana musiknya berangkatno. Geraja tantang tak tuntut tuh tak tong tak ngono ra kok. Sing ngono. Piye to? Ora apa-apa. Lek sampeyan kirane sama sing marai nyanyi sapa, Gres? Nggih. Gres kan gak iso joget. Nggih. Nang omahku wae. Sak warai joget dhewe ora usah ngejak Gres. Tak, wis tak jamin dadi. Jadi apa iki? Oleh ya Mas, oleh ya. Ora langsung dadi. Engko sampeyan nyanyi apik joget ya apik langsung dadi. itu ono gandeng lho Jadi apa ya Mas? Dadi cah cilik lah. Caitan Kancane gegek. Ya wis gak apa-apa jenenge belajar. Betul apa-apa nggih. Ora apa-apa, untung ayu wae tak tugel gas. Nyamong Gres trimo kowe. sabar Meneng. sabar Sabar ame lu. Gak apa-apa ya ndelan ya, nanti. Ah, ya. Panggung iki ngene iki isine wong sandi. Potongan rekek ngono. Oh alah, yoga trainingan mulai. Kok ibu saya sarung kan? Enak tau sarung jari kan yo enak. Lah becak kok golek ijol rene kowe. Bar becak terus rene golek ijol becekanmu mau. Iya. caitan Nggih, iki apa, Bang? dilanjut bang Lanjut ya. ya no Nggih. Kurasa nangis soalnya tak tulek motoku lho. Tak tulek motoku. Ana iki Dinda Besar. Tabun ya Dinda Besar ya. Kok gak dikai jret to? Ya kamu dhewe tak gak buka jret. Ayo gak dikai jret karo Apa siramu dijretne lawang ngono? Ya siramu dhewe iki kok ngejak aku. Isi-isi hawane adem iki. Hah? Hawane adem. Masa ta? Sing burindi. Lah ya. Sik to, sampean adem. Heeh. Tenang. Lah piye apa solusine? Apa? Apa kok gilani ngono rupamu? Patra iku yo. Apa semu banci? Iya. Ketulen. Iya, oke, sing mirsani oke banget. Banyak sekali ya. Sampai aku tidak bisa melihat satu dan satunya. Iya, karena cadok kamu. Iya, wes, iki arep nanten pamundutan. iki kok ketane iki wis Merdeka. merdeka kok bang Iya sayang. Lah piye ora apa ana pamundutan nang bumi dibut lagi. Lah ya aku maki ya ingo-ingo lho kok terpal aku. Monggo mangke mbok pilih Bapak Ibu ya toh tamu undangan dan juga keluarga besar mbok menawi badhe ngersake tetep. ha iki mbok menawi request Patul piyam ya, patul piyam ya. Pak Tulkiam mengke lek badhe request ya saged Pak Tulkiam. Paranono lek gak sesideman ya gubuk kuwi. Kok apal to Lah iya. Pripun to penggemar wayang kulit to patul piyam. ojo Pak Tulkiam bisa gawe pensi abang iki. Somu yo jo pensi. Lah kok kopi wis ganti ta. Apa Pak Tulkiam? Meneng pemal bajing loncat. Sapa to memang sing ngene. Napa Pak? Wong iki ra gelem karo wong lemu njaluk sing cilik-cilik. Ya kok ben karo Mbak Bipa senengan. Heeh, lah kuwi lho. Wis sembarang karo Mbak Tulkiam apa no? Sudah. Napa Bu? Aku tak loncat ae. Katresnan sejati, ya lho Bapak iki sangat kater. Oh nggih. Dewe ya. Piye no?
dong sayang. Dari tadi aku tuh nggak kamu kancani loh. Bosok kancani loh. Yo yo. Sembarang. Janji tresno bisa samit. Bapak yuk, dia main, pada nyanyi Pak. Bapak, pada nyanyi. Satu. Lah jomino ngene yo, seger lho disawang kok kaya awakmu tong glunduk malah. Jarane bangkeane blek lho Mek. Tak godhongnya kene cepet enek. Jauh. Sayang aku dijarang ini kok sayang. Apa kowe nyeluk badiku sesuk sayang. Iya lah. Ora apa-apane wis. Ora apa-apa. Sementing kan tenaga gitu. Lah kuwi lho. Sampeyan bisa nyontekne kok. Nogo. Iya ta sayang kecewa. Wes, gatek deh. Ora apa-apa. Badiku iku pembuat wayang kayu. Oh, tak kira pembuat. Ya Apa? Iki bola-bali lho ya. Iya, sudah. Saksine buraji. Seragam pada. Oke. Ada.
anu nyalahke wong lanang. Padahal sing wedok ya nyanyong kok kira aku gak gelem. Aku sing moh. Moh. Nah, Bulak mergo kamu. Macamku maghrib. Iya. Ora apa-apa lho, wong rupa iki nek didandani ya Badhe. Oh iya. Rupa iso didandani Disuwati rosene ya, Pak. Disuwati lek malah ganteng malah pati. Niki disponsori oleh Sego Pecel. Oke. Oh, Angger munggah aku mesti segone. Nek mboten napa-napa ya nggih. Enak ya Lek ya. Enak. Nggih. Niki napa malih? ya sedih. Pinakani Pak Tul Kim dapat. Pak Tul Kim menawi kagungan request. Kurang. Nggih. Monggo Pak Tul Kim. Apa yuk kurang yuk? Anu Wahyu Balawan iki Pak kurang kaya ngene. Apa Pak Tul Kim? Tombol kangen. Pun Pak lintune tombol kangen. Bubuk kasura. Bubuk kasura. Ayo iki sing nyanyi sinten? Kanton Rere kale Mbak Nuli. Mbak Nuli. Napa kowe Pak? Aku lah. Wanita bertombak. Kok sing apik iki ngene, Mbak. Pripun? Aku setemamu Mbak Nuli, kok kayak dikaren-karen. Oh, keren-keren. Oh, iso. Bang, pinggir Nggih, dhewe, blok, Bang. lho. Dalam Pinggir dhewe lho sing gawe anu iki. niki to, pun terus cek soal itu cek Pak sing bendaan sing. Kuwi musuhe aku, Mbak Nuli. Heeh. Anu ngapunten lek sing pinggir dhewe mboten mantun kula soalé kakune nang mriki. Lah, lah. Enggak modele. Iya. Sinten iki? Wipa. Wipa lho sinten Pak? Rere, Mbak Erni, Wipa. Mbak Rere sebelah kan? Kanton Wipa kali Mbak Erni. Bepae. Sinten? Sembarang tekno lembah. Mbak Muli mengke dige pasubuan no. Tantek ampun tancuk kaya Mbak Muli lagi meneh. Sinten? Pak. Pak. Manut. Nggih wis. Ya. Sinten Badhe? Mbak Rere. Ayo Mbak Rere tas nang kamar mandi. Oh, Mbak Rere kemana? Wih, Pak. Oh, Rere. Kene. Ayo. Iki kula golekne gubuk sak perenge. Ya gubuk. Basa tak mate mripate Wipa kok kaya kucing. Lho, agetmu ki mau lho. Nah, aku ra nyono nek iku mang. Ora nyono aku mang. Jenengan remen nek Wipa. Walah aku mang teko ngono kaget aku. Kagete seneng napa kaget bingung? Lho, bingung. Bingunge. Bingung iki jane iki lanang apa wedok. Aku ngono. Niki bener Mbak De. Nek kon jaba ki langkong ki wedok. Wedok. Kira sikile metu jalune. Wah, entar. Terus sidan apa tuh jandu. Boten Mbak Ayu. Ya. Jalu sing cilik. Enes sing jalu wis gedhe nek. Enten. Magen temu ndi? Takon kowe jalu kowe lah gedhe jalu. Nek nggonku dhewe takon ngegas yo gedhe. Takon ngegas dino lah kok bembeng. Gedhe yo nek kowe selingkuh ge opo? Iya. Nah, Aku ki oleh kabar apenak lho Mbak De. Lho, kabar ora ngerti lho kabar Bambang iki tepundi lek Olah dikabarne ora selingkuh. Dek wedok andi sing gelem karo aku. Nek karo aku lho koyo Kereng. ora ora nyenengane. Yo, iya tak. Ayo. Nang ndi? Wong tanggapan kowe melu nikah. PC aku lho. Lho, ngono kuwi jajali. Sing Halah kowe ndem ketok. oh nikahe to. Iya lho kena kowe duduhne aku ngene aku. Oke bener Mbak De kula PC niki Bapak Ibu kula PC niki nggih to. Pas kira di screenshot Terus di screenshot lha rencana kan kita adol lho Mbak De. Soalnya nek sing butuhne ngoten lho. Makane kula PC iki lho gambare ngoten lho maksude. Oh, ngono. Nggih, Pak terima kasih. Sahubungan mbok jajal sik lho.
Bathara iki pancen ngene. Kowe jangkrik iki disyuting pancen jauh Pak. Ya, aja kagetan. Pancen wong iki nek lagi kondang kuwi pancen yo ngono kuwi. Ya angine iki presaya basar. Kowe iki lho mbok yo gendakan iki yo gendak karo sing sinden. Lah ngono. Oh gendak karo aku. Lah sing golek resiko sing rameteng kok. Lah kowe rasukan karo Baraji. Lah kuwi lho. Baraji yo karo kowe. Baraji wis suwi lho mbak karo aku ngenteni. Lho ning gunung kuwi tangane Bu. Mas, terus kowe karo Baraji kan wadul aku mlebu rumah sakit karena dicepot ya. Kok bisa? Saking anune kae. Saking ngopo Maksudnya katresnane mboten kenging dicepot. Mergo saking nancepe tresnane Baraji kalih sinden koko belon iki. Ngoten lho. Sing nancep rasa tresnane. Iya. Ngono lho maksudku ki. ya aku dia yo sadurunge karo Baraji yo karo Pasis. Iya ta? Astagfirullah. Kalau jamu ngendere ning jenengan. Yo, udah anak sitok tapi gak ndase. Metu kentol yo dan sitok. Melu dana iki yo, Bang. Nyapa Gone ngajo. Ayo buke iki yo, Pak. Yus. Yo Yo, Pak yo. Yo, mes. Yo. gue dudu iki. Terus tanggapane ngajo ngene brambang-brambang. Nah. Ibuke dudu kuwi. Terus baru untuk ngajokne ning baron boling ndi kan? Dudu kuwi nang. Aja ngaco iki. Dudu iki lho. Kurang ajar bocah iki. Ngeten lho Mbak De, prinsipe kula kalih Wepa. Heeh. Jenengan nek kalih kula kan carane dulur. Heeh. Kula kalih Wepa niku nganggep jenengan dulur nek dulure iki seneng. Awake dhewe melu seneng. Tapi nek jenengan susah, awake dhewe malah tambah seneng lho Mbak De. Oh, taidan. Ya jenengan ketahuan pinter ya, Pak. Bejan nemen. Dari tiang ini. Biyen. Ramai. Lakon biyen. Wis ngono kuwi lakon becak. Alhamdulillah dari ceritane jenengan sing nyuwun sewu garwane gonta ganti. Saniki wis menep. Wis menep. Saniki dadi dalam pembuatan. Dalang ruwat wis kudu menep ora lah. Ya. Alhamdulillah ya Mas. Heeh. Yogone ya pengrawite ya iki. Pengrawite. Heeh. Ya bangga. Pagawe. Dablek. Aku ya pengen dadi haji. Saedan. Disyukuri ya lagune apa? Ya. Apa niki? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Bukas moro. Heeh. Wah. Gini iki gubuk sak gureme Bapak Ibu. Ya gubuk sak. Aku kan open top, Bang. Open apa? Open panganan lho, open BO lho. PO. Dudu BO to. Duh. Yo BO ne karo awakmu lho. Ereng. Semangat, gendel. Iya, Cak. Digarap Gubuk Asmara. Terus. Jadanan. Jangan. Digarap basa. C. Oke. Versi C. Versi C. Ya. Basa. Ya. Kepike anu. Kepike telur. Soto, sate, soto, sate. Diparingi dalam eyangir rawuh.
Allahumma sholli ala Muhammad. Dorong. Ya sekalian karo pengajian Mbak. Jadi mau jadi salah tanggapan Mbak Cek. Lan nggih. Salah. Jope pengajian. Pengajian kon ngari. Pengajiannya diusir nih. Ya bingung jam anti lanang apa wedok. Lah ya. Ya aku ning tengah-tengah opo kae? Marane kan jenisnya kan anu manusia cewek. Iki ana sapa papar sing rawuh. Nggih, sinten Pak Pinto. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Oh, Pak Bandung. Nggih, Pak Pinto saking papar. Iku biasane nggih resane campur sari to. Oh iya ta. Susul lho Pak Dan. Gue suwi ra WA ya ra Ya alhamdulillah ya dalange modern ya Mbak. Domongi yo. Saiki liwate ora liwat kertas. Gak, Wes gak sae. Liwat HP. Bape wong canggih kok kaya datane tek. Bang, nggih. Aku ki jadi ora patek ngerti lho Mbak karo HP. Lho Nyuwun sawu jenengan njaluk Bambang. Njaluk paketan Bambang. sebagai ponakane sebagai putune kok yo mangga to. Ya Allah, Mbak. Sik Bang. Tahu wis iki aku kok pernah njaluk paketan. Kowe dikul iku ngono ki. Dan sing nika paketan udah. Alah paketan opo? Lah niku napa to ya? Bukan awakmu sing malah njaluk paketan. Oh, pengen Iki mah kondi. Capetan Catatan kuwi. Kose dibalik sing genah. catetan. Jenengan kok ngomong aku lho. Ngomong aku sing genah, wong aku ki omong ra genah. Ya wong ini ki manusia cewek ini cewek cowok. Iya. Remuk tenan bebas. Piye rasane? Rasane piye, Bang? Piye Pakno piye? Rasane powerih. Ora kok kena dagingnya dodo ora kena brosmu ki lho. Mancep aku lah. Ya Allah, Bang, tenan to, Bang. Ya iki ya orang ketiga to, Bang. Sepurane ya, Bang. Ya Allah. Api tanya. Pedang mari. Mari apa malah temen kali. Malah bisa nek Ora, bus. Aku bilang gak sama lagi bisa. Oh, jahitan. Wong niku buat anu pas bruwase teman-teman aku pinter. Ngono kan rusak-rusak ini. Bodoh sing gombal. Lah iya. Sakit senenge Bang. Seneng ya seneng bros sik peri aja macam. Jane sini apa? Ampuke ora lho. Mantap to. Lho ngene Pak Trimane gelem. Ya wis susah. Kaya pentolone Bang delok. Di sini capel lagi kompor lho. Telo wekoh. Ngene bekase abul iki. Lah kok tak graye semute mobal, Pak. Ampun. Yo Bang, dikate Mbak Rere Bang. Mbak Rere, ini Mbak Rere ditanya. Beri. Yo, Rere. Ya sempat Mas. Mas, yo. Yo. Nggih, sugeng dalu Mbak Lipo Mbak Canggih.
iki gilirane panjenengan. Nggih. Gilirane enten napa niki? Gilir. Maksudnya digilir iki wayah sampean nyanyi. Wayahe sampean. Nyanyi sing nyambut aturke apa? Kok menawa pamirsa panggemer iki. Iya, bicasake panjenengane Pak Darminto. Pak Darminto saka papat. Nggih. Kersake napa, Mbak? Ingkang hubungan tasik kobak sangat lho, Pak. Lho, piantun kene iki seniman Ceniwati do enek niki. Papat. Makane iki ya budaya kabeh. Iya. Nika Pak Tuliem nggih sampun rawuh. Iya, Pak Tuliem nggih rawuh. Beserta rombongannya. Nggih. Sampai wingi messenger. Pak Tuliem. Iya, kuwi pancen kuwi Big pegetar Boss wayang kulit tok. Surya Buana. Ya setengah ora tau Kowe curhat to, Ren? Kowe pengen malu Surya Buana? Curhat to wis apa? Yo sitok lo yo gak tahu. Ini makin lagi malam tahun baru. Ngono. Sampai gelem ora. Ini tanggapan campur sari Surya Buana ning gone Aceh. Tuh mana? Barene. Halo. Nggih niki wonten anu niki layang kangen. Layang kangen barene. Layang kangen. Yuk. Ah. Ingkang Barene. Halo. Menika sowan wonten Pakno. Nggih. Iki kok royokan lho. Pakno ya ta? Nggih. Iki apa sing arep aturke? Lah niku wae panungutane napa? Layang geden. Layang kangen kok layang gaden. Dek kulino ganteng. Dek gak boleh marah-marah, Dek. Aku kene kuwi seperempat karo kuwi bisa tok. Nyontek yo lah nggih. Pangapunten nggih, kula nyontek. Oh iya, ora apa-apa. Nggih. Lama itu ngalor ngidul ngubah motor. Apa kuwi? Layang kangen kan nontonnya Oh, kaitan. Rapel kono ya. Rama itu ngalor ngidul ngubah motor. Kok nggak mbah ngomong? Untung ngono. Duh, cakepane duh ngono. Ini Pak Narto nih. Mau ngawur ngatok sapa? Pak Narto Lele. Kan boleh tik. Karena ini kebecan. Ya, Mbak Rere. Nggih. Layang kangen datang cocok. Neno neno. Ya. Neno neno neno. Neno neno. Api ngatutuke sampean aja. Ya. Mau aku sumpah. Bareng-bareng campur sari gendong doyong. Ayam kangen sampun katur. Nggih, matur nuwun Mbak Rere. Ya, Bang, sing ditunggu-tunggu. Nggih. Iki Mbak Nuli mungah-mungah. Pak Nuli niki bintangnya TikTok. Iki bintangnya TikTok. Bintang TikTok si lek angger ning TikTok mek lambene yo. Ah, Yo. Ya, Ya panggil Kang Angkes. Blak bae. Nuli kablah. Nuli. Sablah mongah-mongah. Baik. Ya. Nyapa maksud nyasar ku lho. Ngene iki nek urat. Nyelok siji nek lagune koyo ngono ki urat. Sesuk mana coba jarak tapi yo ngono. Lagu iso gebrek. Ngono ki gak sopan. Iki wayangan. Tak sagenane tak. Wayangan lagune koyo diskon sama koyo Sabar. Iki ben halus. Nggih, sesuk. Kalau Solo nyon sewu Mas nggih. Nyelok gebrek.
sabar. Nyuwun sewu Mas nggih, Mbak Nulis. Sare Mbak Nulis iki saking umroh dadi iki baru umroh ning Gubul. Ngomong Mbak, aku umroh 7 tahun. Umroh 7 tahun. Kowe iki umroh apa babu 7 tahun? Umroh gagahe sesasi. Umroh aku 7 tahun ben pakai dapur. Kuwi jenenge babu nek tak omongane. Nyuwun sewu Mas. Ojo gak usah, kowe gak usah nek Dikses kayak selak pengen dang perang lu sih. Oh tadi. Kowe melok dik iki lho. Wong yo melu dek ngene. Nganu nggih, supporte Islam nggih. Islam sing tak balerono. Ngapunten nggih, bar umroh ing Gembul niki. Duduk. Niki lek boten kula tambani linggo-linggo. Ya kalau perlu iki tak aturke, Mbak. Kuwi ndodok niku ngono lho. Ki sok kowe dalang nek wis mlaku sindene iki mesti iki. Ngono iki. Jojo. Dalang iki mesti gedean ngoten. Pasti. Wah berarti awakmu ya. Apa yo be. Dong, Dek. Wis tak atur aja. Waduh, kaya nek pupune Anu to, pupu ireng ada diblak-blak ning kok. Kok gawe kapanak lho Pak. Apa mereka aku pakumen wong Ngawur. Ngapunten nggih, niki ngapunten Bapak Ibu nggih. Halus, Mbak. Bar umroh. Heeh, halus. Oh, dadi alus wis gak usah ditabuhi Mas. Aku wis nabuhi ya nggih. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, para alim para ulama, kiai sesepuh bini sepuh. Sakmenika badhe ngaturaken pesinden ingkang kondang kaunang-unang menika nembe kemawon kundur umroh. Pramila monggo kula timbalane engkes nulis sablah mongah-mongah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayo. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Aku jangan salah. Perlu. Apa direken iki wis Diceluk EO. Event organizer. Oh, organisir. Oh, tamu. Jaluk boleh. Wah, edan. Itu galane bulan cuma kono kawate pemean. Ngawur kawat monggo Pak Bos dari Sanjaya Musikal. Oh, ada Pak Sanjaya. monggo pundi Pak Sanjaya monggo Pak Sanjaya monggo tindak wonten mriki ora nek lho ngawur Pak Sanjaya nganggo Jawa Monggo Pak Sanjaya monggo jalan santai orang tak buang monggo Pak oh, monggo Pak. Pak Noe pelali panggungnya wayang kok malah ning jero. Dalam? Cek lupa Jupuk duwe. Anu koran-koran. Wis, wis barang lagune apa ora enak panggutan. Napa?
Ya aku mbak apa? Gak ada pamundutan. Yes, bebas apa? Bebas. Los ya, bebas. Ibunya, bapaknya, semuanya penonton ada di sini. Mugi-mugi manut kan lagu kula. Nah, sudah midhangetaken lagune anu Mas. Apa? Roro Jonggrang. Belum, saya nyuwun Roro Bungu lho. Roro Jonggrang. Lah niki sanes Roro Jonggrang, Mbak Bungu. Nyapo? Rupane kan. Anu adik saya sama duet sama saya. Apa? Duet mau. Ah, sekono. Sonjin Badi. Domongnya gak percaya nyama pamflet deh. Kayak Aku iki malah ora percaya karo aku dhewe. Wes sing iki kan Roro Jonggrang. Al ini saya manut Mas Reza. Oh iya. Sri Tanjung. Yo Sri Tanjung. Mesti Oh, gara-gara Sri Tanjung Roro juga kalau Adi lumutan Mas Boy bangsa kesoprahan ya, oke? Ya. Ya. Anu bos di bos saya benar sih nek. Oh iya, yo wis ngono tok. Wonge ulang tahun begini tak rayake, Bos. Ki lah tak tanggapne wayang ki lah. Sopo? Takut. Lah kowe mbek mangane bingung kok nanggapne wayang. Lah iya, nunut. Aku lu ulang tahun guys, dongane ya bener rabine ora naik daun nih. Naik daun nih godane gede. Dati aku wis kena. Aku wis papat rabi iki ra wani wis. Ngono bangga-bangga aku. Ayo. Yuk.
Pak No karo Bino. Oh, Pak No karo Bino. Oh, dia kali sedikitan, kali sepeda kagem dik sih. Deses ampun. Oje Bayu Suri. Lah nek sing nyono jograng mergo. Lah loro jograng iki piye? Kowe iki basa seperti Ora tanggung jawab iki. Tapi aku nyanyi iki aku yang jaluk penjalukan bapak nyuwun aku ya nyuwun. nyuwun apa? Aku nyuwun kabel duet karo aku. Kaya Aku ya ulang tahun, iki tak tanggapno wayang kowe matur suwun tok bul. Apa enggak kowe nyanggapne wayang? Nono basis. Ana ya kabul. Ayo. ya dikabul. Ayo to ngormati padha Ya karo. kok, oh wis ra ditutup tawon ini saya. Kowe iki ana wong ditutup tawon kudune prihatin ora marah. Lah rupane kok maling gebuk. Lho jenenge bengok. Ah, sampean pilih nyanyi apa ngendang, Dek? Nah, wis. Ayo pilih. Apa boleh tak sabi ya? Kanca seniman ora oleh. Ora oleh menemu sombong. Sombong. Ya Mas Kabul. Sombong. Kowe njaluk bayaran piro ngomong? Ngomong kok. Halo, kowe dhek kendang deh. Ngendang ya. Ono lho, Bro. Rumah kamu ngode ngene nyapa? Nyambungin kendang-kendang. Cewek. Wis. Oke, hebat. Iya, wis kabeh entak dudune dhek ulang tahun ya. Rupane tuwek lho. Padahal yo kayak kacang use lho. Larise ora elok. Kene. Minusnya mek rawani rapine. Wis pindho bisa. Kowe iki wis pindho kuwi. Ah, pindho anak buahnya berapa Wis. Wes, ini kendangannya loh, kulino gak kulino anu tangan. Tapi katanya kulino. Kulino. Terkenal, sikilnya kayak sepatu pantopel. Oh, guys, repot mawon. Nek nyumbangnya pun anu malah duit. Yo. Kan. Parah gak? Paron yo ning kono lho ring asem kono paron. Kowe golek paron to. Paron ning asem kene selalu. Bijak kidul ngono. Itu. Apane? Yo ora kena to ning satu itu. Yo iso saya ngerti. Iki nek pone sak grup 2.5. Caitan. Ya kan asal bendarane iki. Ngene-ngene ya. Apa gak terus apa? Bilang yang bagus. Nyuwun tulung nggih, saya goyokan jenengan. Nggih. Ngomong bawa bisu ya. Ngomong Pak, monggo ditabuk. Cuk, ngomongnya. Iki lho. Jangan tulung aku. Ngomong dhewe rada cangkem lho ya. Pak, monggo ditabung ngono lho. Kaya ayo Bu. Lagunya apa? Rojuda. Rojuda. Yo. Ya wis. Ora tadi apa. Yo. Monggo Bapak-bapak. Wah, iki. Sing ulang tahun kok berdoa. Nyuwun tulung tabung kita. Iki ulang tahunnya Kabul ya. Nggih. Oh iya. Pas Natalan dadi dirayani sak gereja. Gereja. Haleluya. Sesuk. Ayo cepet. Ya. Ayo, Mbak Nuri. Salah pengen Ya. Apa jenggrang? Ya. Terima kasih.
rupane elek sing penting kendangane elek. Ngapur bocah bagus tanpa upama ngono to. Tambahin nek tok malah diri kandhi oke. Anu sekali natus. Serikan. Semono iku ngomong kuwi. Mas Kabul wis mandang matur ulang tahun Wis tuwek ulang tahun. Padalang sampun nggih. Oh nggih. Selak pengen Wis Bang, damel macung dino Bang. Nggih. Ya, terus disambung gara-gara. Nggih, matur nuwun.